Kedrong. Ini Pak Tri, air mancur, air mancur. Air mancur mini. Mau. Ini ini. Mangga. Luka eh popol-popol. Nah. Iya. Eh? Sadel, sadel. Le. Berat. Lagi lo delok sapi. Eh? Ning kene. Ngamuk ra ya? Pak, perutnya kondisikan, Pak. Pista Geri. Tele. Iya sip. Iya sip. Om, si burine kae kon ngobong, Om. Ya, lep. Belum, pulangin lagi ya. Oke. Ini Pak Lurah digarapin enggak apa-apa kalau. Ternyata sesuatu khayalan saja. Dan itu menjadikan Keraton Yogyakarta jadi agak goyah. Maka wonten ing tratah desa Ketan menika wonten di menyang manuk enam kelompok kadang tani pramila ing wekdal punika desa Ketan wonten setunggal kabupaten ingkang nggih menika sumenenge desa Ketan sedaya desa Ketan pertopo utami setunggalipun menika ki Getas Pendowo menika ingkang dipun napa menika dipun suwun nggih krantes sak utawis nggih menika nasi utawi nasi uduk kalian kedalaken gunting kalih beso pados ingkang nomor kalih niku saged utus utawi Yee!
gari-gari sih. Gereget. Enggak sini aja. Ayo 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 yuk. Lighting. Iya. Ya toh. Lighting di belakangan dikit tuh. Mau oh, pas kuyo mah gue dia nak enak abangnya ciklon loh, dia kapan lagi loh? Budi ada imak ya kan? Apa bulan? Sorry ya lu. Oh gini mau ya? Ya begini ya. Bede lah. Untung ya, untung sepi ya. Moling etam ya, moling ya. Gue dedak tengah ini nopo kayak ngecas. Biasa.